Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Dateng para kadang pamirsa, monggo kula lajengaken malih pangaji kula tumrap Quran suci menika ing saat punika mlebet serat Ali Imran ayatipun ayat 59 dumugi ayat 53. Dumateng para kadang pamirsa ingkang kinurmatan ingkang ing sapunika nandhang gerah, mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paring tamba paring usana seger kewarasan kados awingi uni. Dumateng para kadang pamirsa ingkang ing sapunika nandhang masalah ingkang berat, masalah ingkang rumit, mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paring solusinipun ingkang sak sae-saenipun. Dumateng kula panjenengan sedaya mugi-mugi Gusti Allah tansah paring gampang lan gampil anggen kula panjenengan sedaya nyambut damel pados rejeki ingkang halalan, ingkang thayyiban, ingkang barokah, ingkang kuwatah, ingkang malimpah-limpah, saged damel sangune umroh dhateng Mekah Al Mukarramah saha manfaat wonten ing donya, manfaat wonten ing akhirat. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya ugi pinaringan seger kewarasan, ayem tentrem, slamet, sabar lan tawakal, lan ugi tansah pinaringan pangayoman dening Gusti Allah taala saking godha rencananipun setan lan iblis dalah sedaya fitnahipun Dajjal, Ya'juj saha Ma'juj, lan ugi saking sedaya mara bebaya. Monggo kita lajengaken pangaji kula dalah panjenengan sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa musaddiqal lima baina yadayya minat Taurah waliyukhillalakum ba'dal ladzi khurima alaikum wa ji'atukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un innallaha rabbi wa rabbukum fa'buduh hadza sirati mustaqim. Falamma aghasha Isha minhumul kufra qala man ansari ilallah qala al-harari yunanu ansarullah amana billahi washhadu bi anna muslimun. Rabbana amana bima anzalta wattaba'na rasul fa'atubna ma'annab
syahidin wa ma qul wa makar wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Shadaqallahu adim. Artosipun atas asma Allah ingkang maha murah ingkang maha asih lan minangka ambenerake apa kang ana ing ngarepku yaiku Toret lan supaya aku angenakake ing kowe saperangan kang maune dilarangi tumrape kowe apa dene tekaku marang kowe akan ditandha saka pangeranmu mulane padha bektiya ing Gusti Allah lan manuta aku. Sayekti Gusti Allah iku pangeranku lan pangeranmu mulane padha ngawula ing panjenengane iki dalan kang bener. Iki dalan kang bener. Ananging bareng Isa anggraita olahe padha angemoi acelatu sapa boyo rewang-rewangku marang dadalaning Gusti Allah. Para murid padha matur, kula punika para rencang ing marginipun Gusti Allah. Kula sami angestu ing Gusti Allah saha mugi panjenengane anekseni bilih kula punika sami tiyang ingkang sumarah. Pangeran kawula sami angestokaken punapa ingkang tuan dawuhaken saha kawula miturut ing utusan. Mila mugi tuan nyatet kawula dados golonganipun para ingkang sami nekseni lan dheweke padha angrancang laku dening Gusti Allah iya angrancang uga. Lan Gusti Allah iku becik-becike para juru pangrancang. Maha leres Gusti Allah Ta'ala saha dawuh-dawuhipun. Kateranganipun menika wonten ing ayat 59. Wonten ing ayat 59 angger-angger sarengat ingkang kaampil dening Kanjeng Nabi Musa dipun andhemi dening sadaya para nabi Israel, nanging saben-saben dipun bucal pundi ingkang kirang prayogi tuwin gantosipun dipun wonteni murih cocokipun kaliyan kebetahanipun jaman enggal, ewah-ewahanipun punika cetha ngalela wonten ing piwulangipun Kanjeng Nabi Isa alaihi salam. Para ingkang sampun maos kitab Injil langkung-langkung piwulangipun Kanjeng Nabi Isa ing redi saged nyektosi punika kaliyan gampil. Katerangan salajengipun wonten ing ayat 51. Tembungipun Arab punika jamakipun tembung Hawari ingkang dening Kamus lan Leksikon dipun terangaken makaten, tiyang ingkang metak pangangge sarana masuh tuwin angeprok-eprok punika.
Awit saking punika jamakipun tembung kala wau inggih punika Hawariyun. Punika lajeng dipun angge kangge mastani para sahabatipun Kanjeng Nabi Isa. Jalaran pakaryanipun sami dados tukang anggirai. Sajakipun punika katerangan ingkang sae piyambak sarta punika aluran saking Sa'id bin Jubair. Sawenehe mufasir wonten ingkang anggadhahi pamanggih sebabipun Kanjeng Nabi Isa alaihissalam kawastanan mekaten kala wau mergi saking sucinipun manahipun. Katerangan salajengipun wonten ing serat 53. Tembung mager punika dipunterangaken dening ulama ngingeraken tiyang sanes saking barang ingkang sinedya kaliyan rekodaya werit. Tuwin panjenenganipun kagungan pamanggih bilih maker punika wonten warni kalih sae tuwin awon. Awit saking punika teges ingkang sae piyambak kangge negesi tembung makara kalih warni pisan punika kados anggenipun negesi tajul arus inggih punika ngecakaken kasantikan, kapinteran, kagunan utawi kajuligan anggenipun mengkoni utawi mangreh sedaya prakawis tur kaliyan mawi panimbang ingkang premati tuwin kasagetan saged nguwaosi miturut ing sakajengipun piyambak. Raos ugi ingkang kawengku wonten ing tegesipun tembung inggih punika upaya kangge sedya awon utawi dedemitan. Punika murukaken kathah tiyang ingkang lajeng katuwuhan pamanggih. Katuwuhan pamanggih bilih inggih punika tegesipun tembung kala wau. Mongko leresipun boten makaten makarullah kenging ugi dipun tegesi wewalesipun Gusti Allah tumrap maker. Saweneh ulama mastani tegesipun ingkang asli tembung kala wau anggolongaken satunggaling prakara lan ngiyataken punika. Katerangan punika sadaya nedahaken bilih tembung kala wau sanes rancangan. Dene awon saenipun rancangan kala wau dipun gumantung kaliyan sedya utawi kajengipun ingkang damel rancangan. Ing ayat ngriki Gusti Allah Ta'ala kasebut khairul makirin utawi becik-beciking para juru pangerancang. Tembung khair kala wau mesti boten matuk manawi dipun angge nyifati sedaya ingkang awon. Sedaya ingkang awon. Katerangan salajengipun para titiyang Yahudi sami ngrancang lampah badhe nyedani Kanjeng Nabi Isa alaihissalam sarana kasalib.
kapaku wonten ing kajeng palang salib. Nanging Gusti Allah angrancang lampah kangge anjugaraken rancanganipun para Yahudi kala wau. Rancanganipun Gusti Allah Ta'ala ingkang angsal damel inggih punika Kanjeng Nabi Isa alaihissalam wilujeng saking seda kasalib. Bab punika kula aturi mirsani katerangan angka 1136 tuwin katerangan angka 612 gangsal. Para pamirsa ingkang kinurmatan cekap semanten rumiyin pangaji-aji kula panjenengan sedaya tumrap dawuh-dawuhipun Gusti Allah Ta'ala ingkang kaserat wonten ing kitab Al-Qur'anul Karim menika. Mugi-mugi saged ngiyataken iman tuwin takwa kula panjenengan sedaya dhateng Gusti Allah Ta'ala lan ugi saged ngiyataken ilmu tuwin amal kabecikan kula panjenengan sedaya. Lepat nyuwun gunging samudra pangaksami billahi taufiq wal hidayah ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.